1, 2, 3, 4 English speaking all sans iku Mandarin. In 2, 3, 4 Olan spreken nek tong 2, 3, 4 engkok ngocak medur. Asik. Siji loro telu papat limo sak teruse basane wong wot garu. Panase ra kaya ngene ya wis katon bentere suryane sakrenane sak wong ini mung ngrasake panase kaya larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan angin silir karuan lakone wis larang udan temen. Yen awan golek yup-yupan ora betah awane panas tenan tandur-tandur kekuningan katone wis larang udan temenan. Hey! Dewi Jaya Dong. Panase kok kaya ngene ya wis katon bentere suryane sakrenane sak wong ini mung ngrasake panase kaya larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan angin silir karuan tatone wis larang udan yen awan golek yup-yupan ora betah awane panas tenan tandur-tandur kekuningan katone wis larang udan yup-yupan ora betah awane panas tenan tandur-tandur kekuningan katone wis larang udan
ate remi askriting duwe bojo lemu bolak-balik dibanting pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula peranan wanita kolor perlu peningkatan supaya cukup gak kego cukup sandang pangan omalan panggonan uga iso cukup syarat sebagai wanita pendamping suami ngatur rumah tangga luwe gati mulon duwe anak kudu diwatesi supaya iso nyekolahno sampai perguruan sing nomer siji mendampingi suami tumrape kabeh para kaum putri kanthi rasa tresna sejati iku kewajiban sebagai istri sing nomer loro ngatur kelahiran aja sampai kliwat teko ukuran kudu dicocokno karo penghasilan senadyan anak loro pokok cukup pendidikan mendidik putra putri sing nomer telu dewolang pinter jo sampai keliru semangat belajare kudu terus dipacu iku sing diayahi dene kaum ibu. Ayo Mas. Sekali lagi. Jor. Ngene tok iki nek gawe bayar sepeda. Kakao menit tagihan dredeg ae. Ayo Mas. Wis bengki. Kalem-kalem ae. Genah-genah pokoke pernah. Alon-alon watone kelakon. Kesusu-susu sapa sing disusoni.
banyune banter nek kali gedhe mari kebanjiran aku sik cilik diwulang pinter bareng wis gedhe dadak rabi siji sik rumangsa kurang aku rabi loro malah kebeneran sebab bojoku seneng golek penggawean aku cuma nono turu lan mangan bojo loro sik kurang ae delok arek saiki ci ayu-ayune rabi loro enteng sanggane ngono iku pinter nyambut gawe bojo loro sik rumangsa kurang sebab bojoku seneng guyonan nuju gegeran ngajak semayanan aku ditawur dicemplungno juglang enak kopah-kopah ngono jenang selo ngapuranta bile lepat nyuwun sapa nek ditinggal awe-awe putih wijaya ibu rahane koncone akeh nang Jombang kampunge sengon lemah geneng akeh wadine toto gasambang nek kirim ingon nek gak seneng opo mestine ali-ali tinumpang kasur ngiling ngono larang gane aja lali pahlawan singku aile ngono perjuangane iki ana arek gak patek ganteng kulitane ya rada ireng oleh joget sampe metenteng tibake pancen tau gendeng dong tak tok ting tok dung dong nang ne nane ning ting dong tak tong ting tong tu nang teng nang ting nang ne nong ting trung tung dak dak tu ning cinta oleh saweran kok digelek ati lapo kok itu lapo oh tabuhane wis entek kok sik joget ae lah sing mbadok tabuhan ya sapa lho gamelane kula wis leren wis mandeg ket mang ya leren ya mandeg panjamu remek ancene lho wong panjamu ono remek sing nabu ket sore adane kalau ono remek lah panjamune gak remek lah gak dopro lho kok mlaku kon gak ono panjak opo iso nyambut gawe kon ya iso lho nyambut gawe opo lho sembarang nganggo keruk pasir ya iso. Alah, wong kono gak kluget-kluget ngene iki ya gak oleh duwe. Jare sapa? Ya jareku lho. Lah jaremu. Wong aku masih gak kluget-kluget iso oleh duwe. Lah, kok iso kon masih gak kluget-kluget masih gak nyambut gawe nang gone ludruk kene iki kok iso oleh duwe? Oleh duwe teko ndi kon? Ngemis. Aduh, Mbok. Ya bener ae cocok mek praene. Lah tumon kon ngemis ngene. Lah ngemis apa? 11 Mas. Oh, persis kon, Dat. Rumah samu aku ngene iki lapo. Ke joget. Kendeng nganggo garu didole joget wong kene ngerti gendeng. Lah. Oh, nandak paling nandak. Nandak lah lapo ya memang tayub. Oh. Tutuk ya? Enggak. Oh. Beso lek. Beso iku kuno wonge wis entek. Lah kok kluget-kluget ngono iku lha apa? Ndelek dhuwit jagane arisan menesuk jare. Wong kon duwe utang kok mbok omong-omong nang karo wong kuat garu lho. Lah lha apa? Rumangsamu wis kebeneran ta? Lho, ancane lho wong kene iki wis umum nek nang Mekar. Wong kene iki umum duwe utang Mekar kabeh. Wong kene iki nek prasaku gak duwe utang Mekar, Dak, wong kene prasaku. Mu saiki duwe utang Mekar meneh iku. Saiki guyuku kepeksa. Lho, kok iso kepeksa? Lah meneh apa lan retek nang kontane gak ana dhuwit, jagane mbena. Nggih ta. Nggih ta, Bu. Mekar. Sing Mekar guru dibalekno mben syariah. Alah.
Syariah ya? Iya. Lah, nek rebo. Lah iya rebo iku syariah. Nek kemis. Kemis iku ya mingkem. Kok iso mingkem iki lho gak oleh dhuwit ta. Balan apa lho bang kemis iku gak ono. Gak ono ya. Gak ono Senin, Selasa, Rebo. Ajen aku gak tau utang makane gak ero. Ya mesti ae. Wong urip nek gak duwe utang, masalah nyambut gawe kurang akas. Kok iso kurang akas sih lho? Lho ya iya nek duwe utang jagane meneh gak ono gopo kerja. Lho gak masih aku yo nyambut gawe yo bergas. Ha. Nyambut gawe roso. Kayak apa? Iki tak gawe mangan tak gawe saben dina. Lah ndelek dhuwit. Ndelek dhuwit. Lah iya. Iya tak gawe mangan. Masih aku kerja ndelek dhuwit. Kok gawe apa? Lho, digawe nyaur mekar jare bojoku ngono. Oh, pungkasane kon niku utang curhat nang wong-wong kene cek disauri ngono. Wis akeh ngomong. Wong kene ki nuwun 1000. Lho, ya gak ono nek 1000 nek 2000 ya ono. Nek dina Senin wong lanang-lanang kene ndase bodo puyengen. Lah kok iso lho? Wong lanang-lanang nek dina apa? Senin. Sirahe ngelu, sirahe puyeng. Sirahe puyeng. Lah kok iso mergane apa? Lah sing wedok njaluk dhuwit gawe bayar mekar kuwi apa? Selasa iku. Iya. Iya. Ya apa lek njaluk, Dat? Pak, duwike. Kae apa sih mbokmu? Wah. Karo Selasa gawe bayar mekar dikeke palek. Gawe nyaur palek. Iku nek Selasa. Lah sing mek cemu-cemu. Mek cemu-cemu tok. Iya. Lah sing rebo. Lah nek rebo iku akeh wong lanang-lanang kene kena stroke ngono. Lho kok iso sampe kena stroke iki lho? Dina rebo. Dina rebo wong gawe ku nek njaluk sing lanang nek dina rebo nyenggrok. Lho nyenggrok ya apa, Det? Wah, aduh. Lah apa sih, Bu? Duwe. Lho kok kasar temen, Det? Lho, dina rebo iku gak kena disemayani. Gak kena disemayani ya. Sing lanang jawabe lho gak banter. Ya apa ya? Ha wis entek gak ana duwike. Kok iso persis wong setruk temen kan. Iki bengi Bu Dewi Jaya main nggo Kampung Wedgaru. Kampung Wedgaru, desane Pucuk. Desane Pucuk mangkane ndukur dhewe. Iya metit. Jenenge Pucuk. Aku menek. Loro bangsa bu kono. Wis aja kakek ngomong. Lah iya terus. Warga Wedgaru ketara kabeh sayek saeka praya. Bebarengan bangun desa. Iya, iki berkat pamonge. Oh, berkat pamonge. Termasuk Pak Polo, ya Pak Lurah. Bahasa Inggris sudah mengatakan ya apa, Det? Armstrong leadership. Artine seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Oh. Kamu kok pinter, Det? Aku mangapalno 2 minggu dadi. Tak pikir kon yo ro bukan sate kapal. Makane tak lem iki Pak Polo kene ambek penduduk iku selalu ngayomi. Dasare ganteng berbudi bawa leksono. Iya, Pak Lurah ya ngono. Pak Lurahe. Ah, iki nek kok kampung kene khusus lho ya. Wong kampung kene. Pak Polo nek wargane khusus duwe utang mekar langsung krungu Pak Polo diparani. Lho, disauri ta? Didugang kok dadake. Be disauri ta. Malah gendeng sini-sini. Pro rakyate utang ben disauri ta terus ditukar. Mpun kuwatir. Pak Polo wau mpun matur kula. Ya apa? Abah iki. Oh iya. Kandhanono wargaku. Nek duwe utang kene aja kuwatir. Kabeh disauri Pak Polo. Disauri Pak Polo kabeh. Iya. Kon kok sampai kenal Pak Polo iki lho. Lho ya apa sih kanca iki? Kancamu plek kentel. Lah kepedelek kepethuk kok suruh kok tandani. Lah apa nang kene suruh Pak Polo nang kene? Delek sapi jagane kurban. Kurban sik tange kok delek sapi. Iya, digedhekno. Lah nek Pak Lurahe beda. Oh, Pak Lurahe iki Pak Lurahe. Sangkatan mbek aku. Sak lho, kok iso sangkatan mbek awakmu? Lah. Aku kuliah dadi situ. Kapan kon kuliah? Kok sampe gembul Pak Lurah iku lho. Anane aku kenal Pak Lurah. Pak Lurah iki dadi lurah iki. Beda manajemen. Oh, beda manajemen. Nek Pak Lurah njukup manajemen karo administrasi. Administrasi iku jurusane. Pak Lurah. Lah aku beda jurusan. Lah kon ngapik jurusan endi? Aku njuk jurusan Dawar Balong Panggang. Gak ngono yo aja guyu yo. Gak ngono kon iku supire bis ta kon iku. Temen njuk jurusan hukum ta opo ngono lho. Teko dok dikek mangan. Dikek mangan, enak-enak mangane. Mele-mele prasmanan. Ono jangan ledek. Aduh. Jangan ledek ku jangan sing ya apa? Sing pedes iki lho. Sing ono tewele ono ikune ta. Iku jangan lodeh. Jangan lodeh. Tewele kurang mateng aku mari mangan potong sebawah. Mulane kok rada alot iku mau. Tapi enak kok, enak. Iwake ana iwak banteng. Kok iso iwak banteng sing opo iku? Sing teko tambak diris.
Bandeng goblok. Apa? Bandeng. Bandeng tak banteng. Wis iwak bandeng ku lho. Ngundang iwak leli. Iwak leli apa sih? Sing ana patile lho. Sing ana sungute iku. Iya. Lele. Lho capi ku lele. Apa yuk? Lele ku sing gedhe nek cilik leli. Ana sing cilik bungkasane. Iya, kok tak kandhen. Sakjane aku kepethuk awakmu iku mau mangkel. Lah apa sih mangkel kepethuk kancane kudune kan seneng bahagia. Kok iso mangkel. Kepethuk awakmu. Kepethuk nang ndi? Kon ngajak nang omah. Iya. Aku kok lolono jare aku goblok. Lho dasar keporo nyoto, Den. Aku gak roleh. Iya lho. Bengi iki tak buktekno nek pinter aku timbang awakmu. Lah Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Tak takoni jawaben ya. Lho iya. Kon kate mbadai aku. Iya. Silakan. Dasare apa sebabe wong wedok-wedok iku nontok kok kudungan, sing lanang-lanang kok kuplukan. Cekne sopan. Kurang sopan mbokmu sing bungkuk kok liwat. Oh, iki menandakan wong kene iki muslimin lan muslimat. Alah mustajab ya gak apa-apa. Katok ampun Garo. Apa sebabe wong wedok-wedok nek nontok ludruk gawe godhong nek wong lanang kok gawe kopiah utawa kopluk? Mergo ndase korengen. Aduh. Kon kok sampe nginceng teko koreng-koreng iki lho. Aku sing metane lho. Badan kosong. Lah badan blakrak, badan sing temen sing nyes ngono lho. Temen ah? Iya. Nggo tengah alas. Iya. Putih, cilik, belenduk apa? Kinjeng. Kinjeng ya soklat. Semut ireng cilik. Merutu tambah gak sepiro ketok. Keranggang nyokot kakekmu kuno. Katok gak roh, ampun. Apa padamu, Mang? Cilik, putih, munduk, nggo tengah alas. Apa iku, Det? Wakaji camping. Lho. Wis wakaji camping sampe tutut alas-alas iki. Lho ancene saenake sih. Liyane PT apa ndase nggo buri? Oh, PT Wale. PT Wale ku lare. Oh, PT Babon. PT Babon iku wedok ta? PT Horen. PT Horen tak dibelek. Katok karo. PT apa sing apa, Mang? Ndase nggo mburi. Ndase nduk mburi ayo. PT dikempit gawa nang pasar. Oh iya ya. Yo apa peno gak nempel PT? Iya ya. Oh pinter kon timbangane aku. Kon ro laut. Roh. Apa sebabe banyu laut asin? Oh, iku ancene filosofine banyu laut iku ya asin, Det. Kemelitik filosofi. Lho, pancen banyu laut nek iku ya asin, Det. Kok tau jegur. Katok karo. Apa sebabe banyu laut kok asin, Det? Mergo didilat. Lah nek gak didilat, iku ya gak asin goblok. Aku mau pinter, kono kene kok goblok aku. Sak gembul aku lho goblok. Padha kuculuke kasane. Situngkas terakhir. Kon ro PT? Ya ngerti ta. Teleke PT jenenge apa? Lantung. Teleke PT apa sing gak mambu? Oh, teleke PT sing garing. Garing ambune ya ngaluk-ngaluk. Teleke PT sing teles. Teleke PT sing teles kok ambu tambah sengak. Oh, iki paling sing mamel. Sing mamel iku ancene kok ica-ica. Ampun karo. Teleke PT apa sing gak mambu, Det? Teleke PT dipoto. Loh. Ya mesti nek digambar nek diambu ya gak ambu. Teleke PT dipoto ya gak mambu. Gantian. Saiki pon tak badhe kok. Pon kudu iso njawab. Gak iso njawab kemplang boto wong kene kok. Sak karepmu. Nah iku mengenai badan-badan wis umum. Iya. Saiki mengenai singkatan. Iso kon. Sembarang. Temen kon. Iya. Saiki nek P1 apa, Det? Dilarang parkir. Ono maceme loro. Iya. Apa iku? P sing nomor loro. P sing nomor 1 dilarang parkir. Iya. Sing nomor loro iwak P. Iya. Ya, nek sing biasa mangan iwak P lho. Iya iki sing arep goyo. Masih sengak ya. Enak Mang. Iya. Koyo wong gak utang. Nek P jajar loro. Aja kate takon P jajar loro. Lho, mesisan nek takon aku sing akeh. Lho temen akon? Iya. Temen kon? Iya. Iki P jajar 10 apa, Det? P jajar 10. Iya. Pemuda-pemudi paling penting pacaran, pecicil-pecicilan, petakol-petakolan. Aduh. Ono petakol-petakolane bareng. Lho jenenge pacaran. Iya. Paling yo mek iku tok kon. Sak karepmu liya. Saiki nek K1 apa, Det? Katok. Lho. K1. Katok.
kasih. Lho kok iso katok lho? Takonono kalau nek kasih siji ya katok tunggale. Oh iya. Nek kaloro katok kolor. Oh. Ono tambahan iki kolor. Saiki nek kajejer 10 apa, Det? Jajar 10. Katok kolor kombor komprang kanggo kerja kantor kecantol kawat kewer-kewer. Aduh, Mbok, ono kewer-kewere barang sih. Lho, ya mesti ae. Kongkon niku Ancene sembarang iku ya gak usah adu kepinteran. sembarang nek gak dipelajari gak iso, Det. Ayo sing rukun ambek kanca contone warga kaya wong wargawat karo ken kabeh. Iku rukun kabeh. Mulane gak usah benteng ceweng. Kepethuk kancane kudu sing rukun, sing kompak. Mangula lah mangula. Kate nang ndi iki? Lah iya. Lho, nyap gopo mule. Lho, iki kate nang ndi gembrutuk iki. Kaya wong demo. Boleh pegel turu aku. Kaya wong kate demo. Oke, siap. Terima kasih. Wong urip iku meneh iku nyambut gawe. Iya, ana kepentingane meneh bek menawa nyambut gawe. Wong nyambut gawe iku gawe refreshing nonton lucu. Gawe refreshing ngene iki gawe nonton hiburan ngono lho. Iya, nek ana mulia ancene kebutuhane akeh. Contone kaya wong iki lho ben dino nonton. Kok mesti dikon nangis ae. Wonge turu mangula ta ancene. Tapi gak apa-apa. Apa? Assalamualaikum. Danyange wot garu muncul. Wong sugih. Oh iya. Wong sugih. Ya iki jenenge Jita. Siapa jenenge? Oh, diganti ya. Napa? Wong sugih. Sak desa iki paling sugih dhewe. Aku sembarang duwe. Apa ae, Ji? PT. Banyak. Ndok. Nah. Gak urune kok unggas tok kene sing duwe. Jenenge wong sugih. Jenenge sugih saenakku lho. Motor Innova. Motor Innova. Sing mbok parkir wingi Pajero ya, Ji. Pajero. Iya. Sing nanggone kono iku wingi. Avanza. Oh iya. Gledekan. Asu. Oh. Pendoso barang kok lak duwe ya. Lho, aku saiki ora duwe pendoso. Saiki jaman maju. Wong mati saiki gak usah dipikul. Lho, kok gak usah dipikul? Lho. Ono alate dhewe. Ono carane dhewe. Ono tipe. Motor cilik langsung diremot. Tuet mlawaku dhewe. Langsung duduk kuburan. Heeh. Lah terus kubure ambek sapa sih? Karo awakmu dhewe. Kancane kok dibukakno bopo. Kon mantek kon ndi, Ji? Teko ndi? Lah wong aku. Jaene nang pasar kota besar. Mbok percuk Mas. Nang kota besar. Nang kota besar undangi. Kon nganti nang kota besar ya? Iya. Dasar pancene kon sugih temenan. Kok sandang penganggomu jas-jasan. Lah iki kok atik gowo ono ngene barang. Lah iki kenakalan remaja. Kok ono kenakalan remaja. Saiki. Nek sakniki apa? Kenalakan orang tua. Ono kenakalan orang tua barang siji. Kenakalan ya remaja sih. Iya. Aduh kok wajar percaya kene iki. Ya, wong sugih mlaku sak mlaku wis saenake dhewe. Saenake dhewe. Gak enek sing ngelokno gak enek. Iya, percaya. Sapa wani ngelokno? Iya, kon pancen disegani karo wong kampung. Gak ono, pancen wong sugih kon. Lapo, Det? Anggrek diwalik. Lapo? Mang burine enek. Ping 3 nyonyor. Kon. Ya apa? Ora ero iki. Banyu. Katoy. Melari tok iki. Melari apa? Alah kasep. Gak utang duit takon. Iya. Iya sik takon koron aku jange utang duit iku lho. Apa kon wis nebak? Sampai mambu barang. Iya Ji temenan. Aku kate butuh duit. Ngopo ketemu awakmu kok jare dhuwitmu akeh. Oh jelas aku mari panen. Panen apa? Lah, panen rawe. Mulane kon keroken kabeh gembul kon iki mau. Temenan Ji, aku jangan utang duit nang awakmu Ji. Pira? Yo kakek 5 juta ngene lho Ji. Cukup. Yo
nek gak ono tambahno maneh. 10 juta ngono gak apa-apa wis. 10 juta wis. 10 juta. Iya 10 juta. Cukup. Iku kanggo anakmu. Karo bojomu. Oh iya. Bapakmu. Oh iya durung bapakku. Wis 15 juta wis 15 juta tek-tekan. Cukup. Ya wis 15 juta e. Cukup. Itu cukup 15 juta. Aku ya padha apik ari sae. Wis 15 juta. 15 juta. 15 juta. Iya. Berarti 30. 30. Nang obang. Lho. Iso nang bang, aku utang awakmu. Aku iku utang peno, Cak. Ngono lho, aku utang awakmu Ji. Kok kei tagak ngono lho. Awakmu duwe sertifikat tagak. Ya ono. Duwe. Nang obang. Iki lak 30 juta wakeh. Oleh ndi aku? amale gadekno sertifikat iki. Kene. Utang nang awakmu Ji. Wis kene. Gampang nyaure. Gak usah utang. Oh, karepmu. Nah, masukno ya. Tak kei. Alhamdulillah. Lho yo kene lho wong soge. Iya, Wong iya, soge iya. gak koyo taji blater kiwer-kiwer. Siji nek biyen. Iya, iya, iya. Sik gurung ono, saiki wis duwe ambek kanca eling. Ambek kanca loman. Biyen gak duwe karo awakmu. Iya, iya. Lah saiki aku sugih. Eling aku eling kontet. Iya iya ya matur suwun. Yo. Awas Det. Iki sampean ketok ta yene. Tak ketok kon utang apa kok ge nyaur. Iya iya iya. Iya ya. Mm. Semua utang ya semoyo Ya, saonoke. Iya. Wis ah. Iya, matur nuwun ya Ji ya. Mun wong loro. Iya iya terus. Aja sampe geger. Ya terus. Nek geger wah aku ki wis perasaan kacau iki, kacau. Iki gak oleh dibuka nang gone kene gak oleh ya. Gak oleh. Oh ngenteni awakmu ngali dhisik. Aku adoh buka-buka. Oh ngono. Iya, Ngono aja. matur suwun Ji. Matur Ya. Cak. Ya apa? Oh ngene iki lho. Sawangane wong ngono. Luman, elek-elek taji saiki ku gendeng. Lho, mosok gendeng Dek. Apa? Apa kalau gendeng? Sing ngelokno gendeng sapa? Lah ngomong Taji saiki wis siji. Saiki ku ganteng. wah yo ngono. Ganteng Ji. Temen ta? Orang Bandung. Ah, kacau iki. Kono lono gendeng iku ngono kaya gendruwo ngono. Taji kaya gendruwo sawangane ngono. Eh, Oh, clok. Gak aku ditutup nang kok. ngene tau wemen. Iya. Apa? Wong blater gak koyo taji. Iya iya. Cok kuwatir. Mm-mm, Cok aku kuwatir. kan. Dan. Ayo cepet. Nanti Ji. dum kene. Kon gak kliru ta iki. Ayo nanti dum. Utang 30 juta lah kok. 2.000 Nanti dum kene lho. didom apane? Apa duwe mek seteng ngene kok didom. Wis, masa tak tinggal noleh. Ndelok yu Satina iku mah kok kok. Yakin solikin. Lah iki lho mek 2.000, Det. Eh? Mek digawe 2.000 ambek taji iki mau. Ngono kok korupsi. Aku bolokno korupsi iku lho. Yu Satina iki mah mek 2.000 ta. Lho, kok saksine peno lho mek 2.000. Oh, wadang. Aku gak korupsi dan aja digawe mek 2.000. Lho, karo tunggale. Lho. Dadi temen mek 2.000. Iya. Wacut taji rek. Termasuk awak dhewe iki Kanca dibayar dinyek. api ya botok. Iya. Termasuk awak dhewe dinyek dan Ya iya, ngutang duit 30 juta kok wis digawe ngene lho. tapi gampang. Kok iso gampang. Wong urip iku sapa sing gawe kapitunaning liyan, iku ana balesane. Oh, nok walate. Lah, engko ya apa carane apa dhewe iso antaji. Oh, gampang. Cok kuwatir. Iya. Wes, gampang apa jare aku. Tanganmu lho. Ngapa? Makanan rakyat. Lho iki lho jake diapakno. Lep. Kate kok apakno kon niku? Lho. Aku nune kok iso teko-teko kerah iki. Sik ta. Iki mang lho. Alah. Kok iso padha menyanyine iki lho. Karo kawitane marot ndoprok ambek ndorak iki lho. Tak takonono. Tak Arek ngene iki mira ya regane. Ora kok nyang. Tak takonane. Takonono. Kang ngono nis. Lapo sih, Mbak? Dek, Mbak. Mbak ta, Mbak? Tante.
Heh, tante jenenge tante. Gak pantes celuk Mbak. Gak pantes celuk tante ya? Iya. Oh, celuk Mbak e. Cak ngene lho, Cak. Iya, Dik. Lah apa, Dik? Ono apa, Dik? Tangane. Aku malah merangsang aku. Lambimu lho. Ono merangsang aku senambung. Tak kira sona tapi. Kaya krasa. Cak ngene lho, Cak. Lapo sih lapo? Aku rene ku mang. Nggih, jak penok sampean mlayu-mlayu kuwi ono apa? Hmm. Iso mlayu-mlayu. Nek kene. Aku kate dirapeno mbokku, Cak. Lho. Aku mau, Cak. Lho gelem mau dirabi ku enak ta, lho. Aku tak arep wong tuwek, elek, merongos pisan. Hmm. Aku mau, Cak. Mau. Masih wonge tuwek elek merongos. Iku nek ngambunge enak guru kena pipine, kena untune. Tolong kok, Cak. Dak. Gak apa-apa dirabi gelem mbek wong tuwek dilungkas matek donyane peken. Mau, Cak, gak kolu aku, Cak. Lho kok iso gak kolu iki lho. Gak kolu. Kolu-koluno kok suwe-suwe lak. Kolu-koluno betap-betap ambek merem ngono ae lho. Lah terus sampean rene kok mlayu-mlayu ambek nangis terus sapa? Ngono lho karepku. Tolong kok, Cak. Kati minggat, Cak. Hah? Kena kos-kosan aku. Oh, wis. Mau ngomong nulis to ngono. Sampeyan ya, Mas, Cak. Pun kate melok aku, Dik. Iya, Cak. Melok nang ndi? Mulai nang omahku. Nang omahku, Cak. Oh, mandi wong omahku wis tak dol. Aku tak melok sampeyan. Melok kundet. Det. Melok awakmu lho. Gak Nek sampeyan aja kentut. kentut kabehmu. Iku kundet jadi kayak kundet mencret ya iki. Ngono. Oh, aja kayak ngono ta. Peter banyol bukan tadi. Ya apa konan Aku iki dudu gak gelem. Apa maneh sampean ketok ayu. Cuma lek dhewe iso omahku gak sepiro gedhe kamare siji. Lah aku ambek bojoku nek butuh tok nek gak butuh aku nggo pawon Piye, Cak? Aku, Cak, tulungan kok. Wis. Cak. Kon tulung ngono sakno. Wis. Tulung Ngene ngono ae. sakno. Aku sakno. Iko mangga. Iya. Ngono ah. Heeh. Nek ancene sampean temen-temen ndelek ngengeran Hmm. utawa pitulungan. Wis ngene ae. Ya apa Det? Taji. Iya. Iya. Oh iya. Oke. Nanti, Cak. Sampean tak dudulno nang omahe kanca. Ndiku. Jenenge Taji. Lah, Tadi. jenenge Wonge sugih gak duwe bojo. Tidak bojo. Nggo omahe kono buruwe. Nah, Dadi kok rono enak. Enak. Iya. Iki ngaloro Halo. ngetan titik. Ketan cici. Nggo pojokan omah ana tingkat tete coklat. Nah, Tete coklat. iya. Bisa iku ya, kantor polisi. Hah? Kantor polisi. kon yo kantor polisi mbok dudukno wong. Iki lho, lurus ya. Ya. Embok iki lurus, menggok rene ya. Menggok moro-moro. Tuk, iku lho nang gone kuno. Cete ireng iki lho. Iku kerobongane lodruk kancane. Kon kan ono sing temen tak kon yo ngono. Omah pojok. Nah, omah pojokan. Tingkat 3 cete ijo. Ono wite klopo wohe lorong glantong ya iku. Cete Ya ijo, iku omahe. cete ijo. Ya, Omahe, Cak, ya. Heeh. lah ojo lali. Koramil. Eh, Iku ramil. gak ngono sing sampean niku polsek ora mil kok apal ya apa Kok lah iso hafal ambek koramil barang. Riko lali sih, Cak. Lapo? Aku karo Riko bengi-bengi ku kecakup. Cile ki cakep ambek aku. Wis iki tek rono takon jenenge Taji. Didudukno wong ngono. Tapi aja lali. Ana wong wedok siji nang kene kono. Iku mono pembantune buruwe. Heeh. Wong iku ndek boro. Soge. Iya. Jaluk Wong iku dodo tapi ndek pembantu. Ngono. Bojone Tak rono, Cak. ya bojone matek wong iki. Iya, iya. Iya. Mau tak balik ya, Cak. Iya. Iya. Kan gak ada duit. Enggak sanggup. Aku, Cak. Ngomong. Rono kok aku, Cak. Ngomong Dik. Yo kok dhuwit ta? Heh? Yo kok dhuwit ta? Lah apa? Lah terus Wong keroken atakno. aduh so ta. Aku sangat rono kok, Cak. Cak. Ya le sangoni. Iya, sangat. Mas, sembarang gak koyo kutet. Iya betul. Arek seneng ngono gak ono duwike, lho nek kok tuwek-tuwek ae ya. Nanti mang gandeke kok gak ono. Kon golek duit ta? Oh, padha kirene pungkasane. Ya, Ya, budal. Iya, Cak.
Kok ada kepethuk maneh? Nek gak ono kendaraan melayu aku nek gak apa-apa. Masalah wis arek kok iso teko don muni nek. Oh, rumaksamu kate ngendok. Ku apa abane iki? Oh. Lapo kok dilat? Ya apa rasane? Tuwek-tuwek aja pringisan penuh. Kon gak ngerti susahe aku dadi embok. Mbok. Mbok. Emak. Mama. Aku kelangan anak. Aduh, Mbok. Tabare tuh tak teko iso moro teko moro guyu iki lho. Guyu matamu ah. Ya apa cak tangana elang cak. Oh, nyelitang. Nyelitang ya. Tapi nyelitange cak Din. Pungkasane Anakku aku sing tau nglairno iku cak. Dadat. Demuro. Demuro kakekmu. Penojo debeden mon ngocake tapur deki mateh itu. Minggir. Tak jare ngocak. Abi dak ketemu, Bu. Lah kerabi teko ora ketemu hedo. Bede makan telok menggok aja. Arep ada makan telok menggok. 3 minggu lah. Nek petang minggu atret. Kon mek gak iso ngomong Madura aja ngisi-ngisi wong Madura tak bacok matamu kon. Mamula nek gak iso ngomong. Buk rek Madura. Engko rek Madura, Kak. Oh. Kuntet rek Madura juga. Madura di Maheda. Oh, mon beda. Beda apa? Beda gelen. Mun tak bisa ngocak Madura aja ngocak. Todus be orang je. Itu tak ngomong. Jok lapola Heda. Aku iki nangis, aku iki bersedih. Bersedih. Alah. Kok iso nangis ya ono nadai lah. Peno jadi kurang ajar tuwek-tuwek nyingitno anakku kon. Tuwek-tuwek nyingitno anakku. Kon jengking iku. Kok wong ngomong ambek kok sisile. Lha kok jeki ngene ditawak-tawakno. Bokongku dikerowoki ya. Bokongku. Lah ngono kok iku codot aku. Lah kok ditawak-tawakno arene. Ojo maju siji, ojo maju loro. Nek wong Madura gak wedi ambek kon. Kon ketara tampang copet, kon tampang maling kon. Kon nyingkitno anakku kon. Kon kate merkosa anakku. Iki opo kawitane ngomong apa Madura iki? Aku ngrasakno medu. Repot Madura iki. Kon mek kate merkosa anakku aja macem-macem, aja diperkosa. Mboke perkosan. Lah. Lah aku dikon merkosa aku Daniel lho gendeng lah. Tapi gak kok perkosaan, Det. Perkosaan. Lumayan berarti sing nyikitno anakku. Sing nyikitno anakku kon. Kok dhisik lah, Bok. Sapa sing nyikitno? Lho kon ternyata. Kon. Kon sing nyikitno anakku. Nyikitno anak peno sapa sih, Bu? Anakku ayu, lencir kaya aku. Oh. Nur, anakku. Nur Mudaya. Anakmu jenenge Nur. Nur. Jenenge Nur. Peno sing nyikitno anakku. Peno itu anakku Aduh, ndase cuwek. Nek ancene buk ndeleki anake. Samene rambute iya dawa. Arek empuk kaya bikang, kaya aku empuk. Wong weteng kaya dalba iki jare empuk. Anak Riko. Saiki ku digawa muli taji. Digawa muli taji. Temen iki? Iya, temen. Anak peno digawa ambek taji. Nek kono dingkok-engkok anak peno. Waduh. Taji musuh bebuyutanku. Ya. Sing kaya remote AC iku. Iya. Ya musuh peno piye? Penara dhewe, Cak. Aku iki ro. Penara dhewe, Dik. Nek karo lapo ngomong nang peno. Mikir timbang kecipratan gede peno. Taji! Oi.
Peno aja melo-melo cak tak ambung kadasen peno. Berarti Taji sing nggawa? Iya, digawa Taji anak peno mau. Kan aku digawa Taji. Iya. Aduh aku biyen soro ngelairno arek iku. Lairo Iki nek wis digawa Taji, jelas anak peno nyenyek. Aduh, dia anak peno saiki. Taji! Mati peno kakane tangane wong liya. Lek, Cak. Moncak-ocak ring medur. Heeh. Daging lo kolak terok meleh. Lho, Mon lo bisa kok mateni Taji, ojo celok aku, Ibu Okta. Mati. Mundur wong ditobruk. Sumbar kono lho. Kayak kacane ditu. Mati saiki kon. Ya, ya apa? wis Purung tan purung kok dibacok Taji iki kok. gak urung kriwet dadi grogol. Iya. Timbangane awak dhewe nggo kene ngandut andel. Iya, ayo rono diinceng. Ayo. bojoku nggawa prawan, pokoke nduk dalan tak dongakno kesamber bledek. Temen. Baba. Mari kelak musim udan, Baba. Samber bledek. Eleng omah kon. Lho, kaeleng ya. Padhe. Tambah suwi, tambah Apa lho? gak nyebut, gak delok tuwekmu. Hah? Lapo? Lopa. Hah? Iki lapo nyenane iki? Bojomu lho sampe ra giwangan. Kon wong lanang kok ngene polangku lho. Aku ngene iki nek ilang ketara. Ketara piye? Oh, lan liwat tadi gak enek. Oh, nek gak enek. Oh, lha iku piye? Ketara giwangan. Tambah tuh datang. Gandule apa iki gandule? Gandule Budi. Dek anggota asli. Sing gandul ngene ya boncengan. Berarti nek gak ngono boncengan. Boncengan. Aku tukokno lek ngono. Tukokno. Ora usah tak tukokno. Nek tak kei 12 berarti boncengane 12. Ketekmu yo. Endi? Ya ngene ketek. Bani. Berarti Wes. berarti Alah, emane-mane. berarti nek gak gawe ngene gandul Budi Wijaya Entertainment. Iku kabeh. Iya. Oh, aku meneh tukokno 20. Oh, dok kuwatir meneh awakmu tak tukokno. Terus, Polo tak tukokno. terus. Aduh. Muni polo diantem e. Aduh. Sing duwe campur sari. Lah, Campur sarine apa? campur sarine Rahmat Wijaya.
Terus rokoke. Mangane sego bungkus. Rokoke. Rokok Ji Samsu. Kliru. Apa? Kliru. Kacau. Rokoke ku Taji Mas. Dudu kae. Iya wae. Ayo kaya lo. Dudu kae. Kaya lo. Kacau. Masa rujukan oleh roplo aneh. Ndak koplo. Sing nanggap sapa? Sing nanggap sapa? Sing nanggap Polo Lasdi. Omahe kono lho, guliran lemah. Kacau. Jembek aku iku lho. Jembek dhewe. Nek jembake pakai jembek. Loh. Kok wis sama gedhekane. Iku ngaco kok. Aku nek dapet tenan lho. Atur. Saiki aku ndek dhuwit. Ndek dhuwit. Lah, kok diingi dia ngenane gak tak kei blas. Jaluk duwite. Aku iku wayahe bayar arisan. Mangmulo kok iki. Wong wedok ku nyambut gawe cacak pengalaman. Aja kok njaluk. Mosok awan tangane dilumano, bedhog dilumano, asar dilumano, bengi yo mlumano. Mangko urap. Ayo aku. Balen ana mana? Sing anake lambemu. Ya piye katene? Anane aku njaluk duwit aku anak aku. Anak aku. Apa-apa awakmu. Aku dudu apa-apane. Oh iya. Aku bengi iki bojo cilik. Ini obat ta. Jangan aku mari doweh kok. Duwit digawe bayar arisan. Kok kei tegak? Pakei. Lah bojone sing ayu dhewe. Gek nang mulya. Ayo ndek duwit. Gek iki kene Mas. Wes aja kate alasan ana duwit tak gak ana duwit iku ngomong. Bose. Tak gelene kok lho. Yo. Atuh, kari siji aja kok pedhot. Duwit. Iki kene Mas. Ngaren aku kok kei amplop. Ya iyalah. Nanti kon mari iku ya, oleh tertib ya. Ya lah. Depeng le lurah palang panggang mangat. Pak. Pinter bojoku. Tak buka ya? Oh, kok buka. Tak buka Iki ngono adem-adem kok buka terus salam. Ngare masuk angin duit. Berarti duit gede tuh marung mulai keterak angin malah dadi ciri. Iya. Kapan? Gak apa-apa. Tak deloke. Ya apa iso. Oh, keterak angin temen, Cak. Apa? Limpes. Lho, ngopo takon iki? Iki ngono dhuwit 20.000. Kok iso 20.000? Tambahno nulis sitok dadi. Aku katene bayar arisan. Ya. Ojo metu nang ndi. Ya. Ojo. Ojo joko loro ngono ya. Temenan. Sayange biar metuke joko loro. Kaget kae. Tak kei tengeran. Ya apa? Wong bojoku iku lek ngatiti ojo lho. Hei, jangan. Aku boleh. Boleh ana. Apa yang ngono? Tekane tenger ya. Kurang-kurang ajar ini. Kok nang ngeri kok niba-niba. Alah, karepe jange njaluk. Niba-niba salbok. Lah, Kon buka kok tenger iki apa? pokoke lek enek bukane tipake cilik, iku berarti arek wedok.
Lek terkait gede. Wong lanang. Wah, politik. Pokoke lek sampe awakmu metu, yo aja takok dosa kon. Wongko tak karo kon. Krungu kuping. Mocore tengeran garai bongko. Aku. Piye jajal. Oh, Tengker. Kan dalem aku kican awakmu dhewe. Ayo, ayo, kate piye kon? Alah. Kate liwat endi? aha. Oh. Aku punya ide. Ide apa? Tenang saja. Sudah. Ora iso. Allah. Nduk Budi Wijaya kok akeh kancile nek lho. Pinter Apa niki Mas Taji? Nenek tengeran ngene iki aja kok itaki. Aja kacai. Ketuwen. Ora ngerti Mas Taji. Oh iya omaku. Oleh diri ngelak panggonan. Panggonan. Iya mak sama aku ngaron. Kok golek panggonan kate diangrem be. Hah? Diangrem. Aduh. Mantanmu. Wah, muga-muga dadi mantane kae. Mirip-mirip mantanmu. Muga. Nek tanah gladu. Kan geleki aku ane apa toh sayang. Oh, golek panggonan, wis punya panggonan, maksudmu awakmu turu karo aku to. Temen, aja kuwatir. Soale aku bukene gak duwe bojo. Bojoku tas mati, Ya ta sayang. bisa berbledek. Lagi karek telung dinane, aku golek hiburan. Aku sedih, bojoku mati. Kelekmu mampu berambang. Menawa aku durung adus mau Mata. Ada satpam. sayang, Iya. aku kadung cinta karo sampean ya sayang. Hah? Durung enak kok menip. Lah. Terus apa nih? Hah? Jare pembantu sampean. Pembantu sampean sih. Pembantu. Kok lancang. Sayang. Iya sayang. Ono kembasno iku apa jenenge omah. Aja kuwatir. Meneh tak tukono omah. Omahe tawon. Aku mari sampean transfer 20 juta. Nek gawe tuku siji iki aku transfer maneng pokoke. Aja muni transfer iki enek gluduk rene. Apa sih? Iki pembantu. Lah ya pembantu kok lancang. Racun. Wong atasane pembantu ae kok ya. Kok wani. Wani. Ngono ku. Eh. Nggih. Muni jeje, jangan. Lho ngene ta? Hah? Nyembah. Mbak, yuk. Ngono kok wani karo braga. Kon ngono bari wani karo juragan. Oh, nggih kula mboten mantep. Ngono wani karo braga. Nggih,
dirabi dhewe. Dirabi dhewe. Oh, mboten, kula mboten mantuk. Oh, sembrono. Oh, cuma dirabi dhewe nang aku piye? Aku piye? Oh, tak dobel. Oh. Aku cuma ngombe akeh. Ngombe ambak. Oh, kok batu. Aku bisa ngombe. Oh, nggih. Nggih, Mbak, nggih. Cepet. Cepet. Kurang ajar. Kurang ajar. Dadi wong aja kurang-kurang ajar. Dadi wong aja kurang-kurang ajar. Dadi wong aja kurang-kurang ajar. Kudu nurut. Gerakan. Kurang sabar. Lulu mosok ngene ditutuk. Kurang sabar ta aku? Gorong ngene kula meniki. Ada apakah kiranya di monas? Ada air mancur yang pandai bercok. Mas, Saki. Waduh, jangan ndas sebelah loro iki. Aku bel kono. Aku bel kono. Mas, silakan Mas, gak melu duwe iki. Ora ajar. Ngene. Mas Saki. Piye? Aku bel kono. Bosik. Kene yang abot, awakmu ya bos. Tak timbangi. Timbangan. Timbang. Timbangan. Tak timbang. Kene nyega. Nyega kene. Tak krowokane. Ayo jelasno, sapa arep wedok iki? Sapa? Bosik ta. Sapa? Iki sing wedok iki lanang. Apa Ji? Ngomong apa Ji? Gendakmu yo. Duh, dudu. Gendakmu. Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah ya iki gendakmu. Dudu. Lah kok duduk-duduk apa? Salah. Goblok karo iki. Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah iki gendakmu. Ih, ngomong. Ngomong Ji. Kok goblokmu ketok iki? Ngomong apa sih awakmu? Iki tak apa ya? Wong apa? Wedok, Lah iki. lanang. Lah lha iki wong wedok lanang. Ya bener gak awakmu mah gak ngomong ngono. Apa kan ngomong ngono? Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah lah iya. Lah cek aku kok ngomong. Ih, ngomong. Bayaran tak kotokan. Wis aja alasan kon. Lho alas endi wegane alas? Kaya embek kon. Kon nyingit anakku, ana bukti, ana saksi. Mbok kira kon iki ganteng, Atuh. Wes gak usah ditakoni, Mbok ya. Gak usah ditakoni patenono gak apa. Oh, tak tono mental. Patenono gak Nek apa-apa. karo mateni iki padha karo mateni semut ireng, aja kuwatir. Lah yo patenono aku lillahi taala meneh beras teko. Patenono. Menawa sik Beras, tak urus anakku dhisik. beras. Mengke kon. Bosik, tetap tak urus iki. Masalah aku kantem iki tak urus. Kok sampe atos kene apane?
dijarno tapi tambah kurang ajar kon. Apa? Susumu glantong sisih. Nduk, Iya, Mbak. kon tak gedekno cilik tak gedekno gede tak cilikno cilik tak gedekno. Tunggu. Tunggu. Kon gak nurut ambek wong tuwek kon. Kon diapakno Taji? Aku dinodai karo Mas Taji. Oh, diapakno nak? Diuwek-uwek pada sepala. Diuwek-uwek pada sepala. Sepala aku. Kon kurang ajar kon. Anakku mbok uwek-uwek ping 10. Bret. Sok kok sapa nek tak krowoki yo. Kon timbang ngrowohi anakku, nyok wekku rowoki. Mo, kegedean krowokamu. Wah kok. Ning, mek gak iso ngatur bojomu, mek dibacok wong Madura, aja getun peno. Aku gak ngarah getun tambah tak bancai. Bacoken gak apa-apa. Berarti bojomu iki memang temen salah. Mati ya. Mati kok. Hop. Sik ta, kok sik ta. Kok lanangmu metu? Aku masih wedok kaya wong lanang. Wedok apa? Kok dhewe turu tak delok. Turu megawake ya. Talene nyengungul. Iku dudu telale. Apa? Ndok puyu. Ndok tuyu kok nyengungul. Lah tambah modal. Tanggung jawab kon. Tambah modal. Aja ngisi-ngisino aku kon yo. Kon ket biyen ngesir aku gak keturutan saiki ambek anakku kon. Lah kok keser aku awakmu lho tak diopo aku? Aku ki wong gendeng ta. Buktine aku ngoyo mbok dengke. Lah tak dhewe kepengin ro bekakasmu ya. Terus masih romek. Wekku ya apa peno? Yo tak barno kayak ditutup wetik. Ngaku kon, kowe mundur tak pateni. Tak pateni saiki lho kon. Iya. Neng. Ikhlas peno bojone peno tak pateni. Ikhlas. Ayo. Mek perkara padha lanange, ayo geger ambek aku kon. Jek sayang-sayangan kon. Cuma ketenge iku. Gak wedi kon lanang aku wedok, Cak. Apa karene wedok? Ayo. Tanpa senjata tajam. Wani aku. Lho, apamu tak wedeni? Ayo geger. Dikira aku wedi ambek penuh. Tampanono. Aji sekol. Ayo. Terus. Kepo, mlebu separuh. Gini. Tolong Cak, aku dipekekek, Cak. Oh, kok dipekekek gini. Apa? Sepurane, Cak. Kowe kok do gawe ngaco wong rumah tangga kon. Anakku dicolong, Cak. Iya. Dari pernah digawa Taji. Gak. Arek iki kabeh tak peniteni. Penitene kakekmu ngono ah. Dibunuh. Oh, aja. Anjene kabeh mang aku sing gawini. Kok iso ngono, Cak? Ya apa kok sebabe sing gawe? Mangkel. Iya. Riko eling. Abot mesti rak. Riko eling ngekek aku. Ayo. Ngekek aku duit 2000. Ya eling. Mangkel rasane aku iku, Cak. Walah, dadi awakmu tak kei 2000 mangkel. Heeh. Bales budi kaya ngene iki, Mang. Ya apa carane aku bales kaya ngene iki, Mang?